Sarengan Mbak Mentari Alexis DMS Pro Audio. Saya masuk. Selamat untuk teman saya tersayang, tercinta, tercantik, terendelia sedunia, Rizka dan suami. Selamat, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Kaning pagut Petro terus dulu Nadyan andangu nanging wis tumete sing kalbu babar piacer windo saka pinabang. Gawe kuncono apa lunging kadung ayo yo sang mustika ning asmara sun kayung yon mring mustika ning asmara sepian kaya wis antuk suaraku apa iya iki tresno kang sanyata kayung yon mring andika yen jawata kalilan nono
iki mang aku nawani iki jere iya. Dijoli apa ora? Iya tok. Iya tok. Sudah apa belum? Sudah saja, saya sudah sangat malu di sini. Ayo ora ngono. Sampean wis wani rene iki wis